Halo people, piye kabar ya? Ketemu meneh karo Ferry neng review sing kali iki. Nah, people, iki Ferry bakalan nge-review sepatu. Nah, sepatu iki bisa nggo lanang karo wedok people. Cocok lah pokoknya people. Regane cukup murah, ora larang people. Aduh, apa meneh saiki zaman-zaman sing semudah ya. Nah mengko link blonjone tak wai neng isor ya people, agali neng isor deskripsi taro informasi juga nih ke people sedoyo jolali yo dibagi nih karo di share karo di like yang buat ini masukkan yo di komen people aja ora di komen. Oke, iki sepatu nih people. Nah iki seko toko Gaj Ahmada ya, ucapan terima kasih nggo kita nih people. Dek njaluk bintang 5 ya nek sepatu nih oke okay, ya oke okay lah bintangnya ya. Nah iki produknya pun produk dalam negeri people, mudah-mudahan awet ya tinggu mengko people. Iki sepatu nih nek brand nih sih cuman brand iku ya Adidas di sini neng kardus aja kok cuman kertaruh dibungkus paket bes gak neng menep bubble wrap gak neng opo-opo iki plastik karo sepatu isine karo tali mung kuwi wae. Jadi iki kita langsung eksekusi, kita buka isine people, mudah-mudahan ya cocok lah karo sesuai. Ini enggak salah ukurannya pesen 40 juta. Duduk ya, 40 juta. Nah, iki jerone kaya ngene dampake. Nek ndelok bahane iki ya lembut, enteng, lentur, empuk, alot. Eneng kabeh lah pokoke people. Nah, iki juga jane sepatu santai sih sebenarnya ya. Nek ngomong iki sneaker, aku sneaker ya. Nanti talinya enak juga people, lengkap kayaknya talinya ya. Diwai loro talinya. Nah, ini dia oh ya bener toh, ukuran 40. Iki nek bahannya memang lumayan sih, lumayan yang menengah ke bawah sih sebenarnya people ya. Brandnya juga brand Adidas, jenengnya people. Mungkin iki uduk pengeluaran Adidas asli, originalnya uduk. Mungkin ya KW lah, KW ini juga nggak sampai 90%. Sing jelas iki yo nek dinggo harian cukup menarik yo. Lagian juga jenenge sepatu, sing penting sikil enek alasi people. Bahannya juga iki empuk. Iki wis tak tali people yo. Wis tak tali, engko kita coba dipasang kineng sikil. Pas apa cocok apa rane ya people. Nah iki ning sikil mantep iki people ya. Nah iki delokane ya kaya ngene iki lumayan mantep lah pokoknya nek dinggo jarine ya. Nah iki view saka zona Asia. Udah people. Yo wes people, mung cekap semonten nggih. See you, bye bye.